Raden Araya Warakudara Alhamdulillah Mas Gatot sone SMS dadi lugu nyambut gawe nak. Ya, terus aku wingi nyanyi nang Nganjuk isone jan ra cetha blas. Terus yo nggo acara syukuran ulang tahun anak-anak ngene iki. Kira Acarane bengi iki sing tak nggo omongan kesok iki papar-papar ribu-ribu suger talur menikor bintar tamur Dimas Tirjor. Dadi anu salon iki iso geber-geber lho nggo omongan iki. geber Sesarengan campur sari saking Pacitar dalur menikor bintang tamur Dimas Tirjor ambyar nyata lamun satria jadi pati Jakarta yang ini Jakarta ya Bu perso asmane mbak sing pakai batik ini batik kecil-kecil Jakarta rasa takon nah aku ngerti siapa namanya? kulino ketemu Siapa namanya? Mbak Lasmi. Mbak Lasmi ya? Jakartanya mana Mbak? Di Palmerah sama masjid Masjid Palmerah ono masjide kono. Oke masjide kan. Nek ra ono masjide Palmerah. Edan apa ono masjide Palmerah? Ya, sore ya Mbak ya. Matur nuwun. Nanti Mbak Lasmi pengen duet dengan saya. Oke dah. Persiapan ya Mbakku ya. Nanti Mbak Lasmi duet dengan Mas Tejo terus sing saka Jakarta kabeh joget. Oke dah. Ya. Dapat SBA lagi. Apa? Ini juga pasien BPJS atas nama Putut Surya Widodo. Jaluk lagu Kangeni Keri buat teman-teman PPM Pacarjo. Okay. Artinya tadi apa PPM? Paguyuban Pacarjo Manunggal. Pinter. Yes. Nyata lamun Satya Jodipati. Satria bagus kang luhur. Godek wak simbar jajar basa ngapak to terangan ngapak Banyumas Mas Banyumas ya yen ngandika gereng pindah guntur padha karo yen omongan gembleger biar tahu Jakarta ya dasar satria prawira Rama eling kula eling gubuk asmara dari BPJS ya parkir yo diancengna diancengna ki artine apa oh lah rato ning Banyumas sok dolano to iki makan aku wis ngomong ki basane ngapak kakake nyong lagune ngapak ngomong basa ngapak lagune Banyumas ya kaya kowe terus nek liyane aku ngerti bahasa Banyumasku yen diancengna bahasa Banyumas nek basa Jawa nggone dhewek nggone awake dhewe kene diancengna kuwi disiapne oh dadi diancengna ki disiapke iya oke tekan ngomah rak tak siapke aku Pak Duko disiapke Pak Duko
dianceng nak tuh disiapke. Perlu dibantu kuwi. Misale Mbak Kayu. Nyonge wis kencot. Ndang, cepet-cepet segane dianceng nak. Ya kayak kue. Kencot ki apa? Kencot ki ngelih. Nek kencot-kencotan ngelih-ngelian. Ora beda meneh. Wah, lah kuwi. Terus kula wae kantuk pesenan saking simbah kula pas kula dugi medhuk mobil wae salaman kalih kula, Mas Tejo mbok tulung melu mbantu donga muga-muga bar syukuran Pak Dukun iki tiba udane kaya to anu nggih dereng jawah nggih Bu nggih. Mriki nggih le nyebar wis ping pindho Mas. Nggone awake dhewe mengalor pun deres pirang-pirang dina alhamdulillah pun do tandur muga-muga udane ndang luar mriki bar syukuran Pak Dukun terus udan nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Gak among tamu, among tani terus sesuk napa panene sae. Amin. Aja lali. Amin. Winie gek diancengna, oke? Winie gek disiapke kene ngono. Ngono kuwi. Gubuk asmara diancengna. Ndedonga sareng-sareng dulur kula bar tasakuran Pak Dukun muga-muga tang teka udane. Amin. Kedulur among tani saged nanemaken wiji ora dadak bola bali malih sesuk panene sae tur berkah barokah. Allahumma amin. Yuk kanca-kanca gubuk asmara kaya nggon kasete di Mas. Kanca parkir ingkang ngersakaken. BPJS monggo. Yuk. Wasik. Sing jaga parkir ngati-ati. Asik. Yai ayo. Karangasem enggak mungkin Karangasem monggo Karangasem. Liwat aku kelingan bukai aura monggo yen tanggo leren tulisan tondo tresno tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andung tresno ayo padha prasetyo abot-abote ketaman asmara kemana-mana gubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gegat rino catetan sajroning ati ora luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Udah, terima kasih. Kondusif semuanya. Asoy.
padha prasetyo abot-abote ketaman asmara oh kae pembandi wiwit biyen tumengko saiki kuku kae kereta wayah wengi nganti gagat rino informasi request khusus yang dari keluarga mangke disuwun-suwun ngrumiyenaken sing termasuk yen ing Tawang sama Putra Putra Nuswantara kalian tersisih dalan anyar suketeki oleh-oleh nggih Mas kudu sajroning ati ora luntur saya menaati aku kowe dadi karo mergo leren ning bekas tak lanjutkan Putra Nuswantara busuhin nggo jumeneng ti gudang wong loro dik kanca-kanca